Kabeh wong gah bisa njalanaken usaha, mung kadang-kadang sing kangelan iku luru payuhe. Ana sing duwe modal kadang-kadang ora bisa ning pemasarane, kadang-kadang sing bisa masarakene. Sing angel iku luru modale. Wong usaha iku kaya bisa, kaya beli. Wong usaha iku kaya enak, kaya ora. Arane ga wong sawang pinawangan. Kadang-kadang deleng batur enak usaha kue pada tiruan. Mulane gah kangelan, enak ka urip mah pas-pasan. Pas pengen tuku mobil duit anak, pas pengen tuku motor duit anak, pas pengen belanja duit anak, pas pengen mangkat ning pasar duit anak, pas pengen jalan-jalan duit anak. Mending gak urip masing pas-pasan, pas segalane wis anak. Angel wong usaha kaya kiye bisa jalanakennya kadang-kadang susah luru payuhe.